Dek, buka dek. Coba dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miring. Pembukaan sih, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, teman-teman. Ki aku ceritane nang gone dipuisin nih. Ki aku kan karo Dek Dina. Saya tak, Mak. Adaptasi saya tak, Mak. Aku lagi pertama kali rene teman-teman. Rene, Mak. Aku lagi pertama kali rene lho. Hubungan banyak. Jalannya kan dibuntet kabeh to, Mak. Aku tapi golek-golek dalan. Nek to, Mak, perkenalan sih. Ngene iki. Sing ora ngerti iki mari lho. Iki omahe guriku. Sampe omahku iki sing ngopeni aku. Aku sik mik iki. Aku bisa mimari. Amin. Kandang rapinya udah, Mak. Rumayai. Iya nih, pokoknya. Amin. Ya aku gane warungnya di Tina. Gane kelumutan. Ki alamatnya di mari. Kyo. Apa jenenge? Desa Bangkle Dukuhane Bangkle Desa Kelumutan. Tapi Dukuhane Bangkle. Enak ning anu gak Google Map gak? Wis dilebokne nek Google Map. Iki sate gulai kambing sapa kuwi? Ayo tak dek Bil. Kene nggone sate gulai kambing. Mbak Tina ndiren iki lho. Mbok kono pokoke jembatan sing oh kono kulon. Ana etan. Mbah aku kene kene mumet aku. Gak ero. Dalane. Kosek to? Ki arek mereview ya, aku lagi arene pisan. Nang kene aku. Sungkan aku nang jero. Halo, Adik. Halo, kamu beli apa? Beli apa? Ya Allah, lucu nih. Sate, Masya Allah. Nanti dia ambil nih anti. Kan yang jeruk kono, wong rawame. Iya, nanti diambilin Mbak Tina. Lah aku mau sambal di sini. Halo, anak. Kan yang jeruk? Kulit iki lho, kulit. Yang jeruk kan rame apa, Dek Tin? Baru wame nih jero. Ini tunggu ini mau nanya siapa? Mister Ali Besti. Gak oleh wayu nih. Ini jam berapa aja ya? Ranjina? Mbak Lali. Maaf, tambah sate 10 tusuk kalian apa? S35 Rp65 Regone nek kene jek merakyat, nek ning gone luar Jawa wis mehong sekali. Katanya 100 nggih. Masuknya 65 Ini kilo, ini lagi bertak jadi kok kakan beras gom? Be, aku kilo diet kok iso. Dek Vila, be Dek Vila, kilo diet. Be yo, eman-eman. Lah mode. Eh, aku entari maghrib sih. Iya. Tidak malam ini. Dapat yang jeruk apa be? Yang jeruk ya? Yang jeruk, ya saya yang jeruk. Tulpa no, jero. Yo yo yo, iya terakhir. Jero eh. Hei, lo ucok. Mana pun salam. Nah, kena tiba ni jero yang alasan. Nek aku gak ro. Malah enak, enak alasan. Aku lagi pisan rene ya lo ucok. Eksisten tak lo ucok. Aku kima mubeng-mubeng lek cowok. Lah dibunteti. Enak acara kabeh mau. Terus pusing akhirnya tapi sudah ketemu. Soalnya aku tahu lewat daerah kene makannya dadi ro. Di tempat ada. Hah?
Google Map. Heeh, anak ning Google Map mah wis tak sepil ning ngono nek jenenge nek arep rene iki sing cacah daerah Klumuntan, daerah Saradan, daerah Sumbersari, pokoke daerah Caruban dan sekitarnya nek pengen rene. Mayoritasnya dulur kuwi bakal gule kabeh. Kabeh bakal gule. Karena awake dhewe tarik duluran. Lah iya, piye ta awake? Awake dulurku protesane. Mbak anggap ora ta, Mbak? Astagfirullah. Piye to lha ya? Sate lek sop kok malah. Lho kok wis judo ndekno. Oh alah. Lah nyapa ta kok judo? Aja. Astag. Aduh, duh iki ya iki lho. Malah rene malah diketemukan dengan biro jodoh ini kene. Kok ning ini jodoh lho. Lah iya kaya ra payu wae. Pak, mari aku SS jeruk ya. Anak berang jeruk. Hah? Gak apa-apa. Malah tuwa gerek-gerek. Engko ae mak ngenteni. Lah aku dhisik ya. Iya ndang sik. Aku wes aku. Nggih, kula niku. Wae dek ayo dek. Iya ya. Sak meneh to. Iki porsi kuli. Sak pirang-pirang iki lek jom. Lah iki jabar. Oh, ngene engko maksude wong-wong nek rene ben gak 12.000 piro lah sak sak SR 15.000. Murah meriah. Iki mulih. Wes kan iki kena mbok nggo wong loro iki. Iya. Iya sak ndel. Aku disi it. Iya, Kang. Buka sik. Nek iki tak sepil engko ya teman-teman nek wis apa jenenge gone rusik kuwi rasa iku kok lagi gendesan mbake bakar sate ning kono jero omah bau sate kita pulang-pulang bau sate apa iki lho teh sini mandiri dong sate ya maksudmu ki piye to maksudmu ki piye kok malah mung dolanan sah. Dari Pam, selamat makan. Makan. Lah aku kene-kene iki jane kon rewang apa kon tuku to, Dik? Aku yo sungkan to lagi pisan rene kok dak-duk-duk iki. Oh. Karo ame ya. Aku santuy ya, aku kalem aku. Aku gak kesusu kok. Mulih ta iki dhewe sik bondo. Bosek to. Mbak Sindi karo apane Mbak Sindi? Kok 25 aku sak. Kan Dek wae kok iso kaya ngono tadi astagfirullah. Napa? Oh lomba. Iki sing tanggap ngono to Dek Bil. Kok malah nandang tanggap iki karepmu ki piye? Oh Mbak, iki lagi ngomong aku sih pasaran. Iya pokoke saiki sing salah kowe dina iki. Ya. Iya. Pokoke sedina iki sing salah. Aku engko saiki kaken. Longin lah. Dek Tina kuwi kakean ya Allah masyaallah kuwi porsi aku ini diet. Allah taala. Aku ki diet Dek Tin. Kayak apa kok Mbak Andu? Pak Mbak Dedek iki maksudnya piye? Mau. Kancane kerja. Oh, kancane Dek Bila ta makane kok koratan wis awe-awe apa batinku nyapo? Iya, bener. Entar.
Ki meng rong manci. Wis malah punjul ditin. Punjul, rong panci punjul. Dilungkas mulai ya. Mantuke jeneng. Sik teman-teman adan. Nah, iki nggon wis tak uduk-uduk teman-teman lha iki lali gak tak jeruk. Gule nek ra enak jeruke. Gak asoy. Asoy iki nanu lho. Kresek. So, marah kerasa kan? Asal kita nak bahasa apa ni? Bahasa apa? Dah begini jelas separuh separuh loh. Kau ini. Jelas ni. Asal ini apa ni? Kau ini yang asal. Kan terakhir ya mbak baik pindah gak kok empun tau jenengan pulau kinten nembe alah pulau kinten nembe langga hobi kurang pepe pepe ganti ngalas pajaran temen juga mbak sama oh pajaran jenengan kula njaluk kabeh lho, Mbak. Gadah rencang kula ateng pajaran. Yo nggone kes slamete Pak surat temen tahu kelek tun kelek. Nggih, oh alah. Nggih, Mak. Dulur kabeh. Kula gadah rencang teng anu, teng pajaran. Pajaran. Bu Eka warung niku lho. Nek dhuwite apa? Kene pepene ya, Mbak. Oh, jenenge pepene. Kene to, Mbak. Pajaran kok gak ada. Kene Pak Nek. Sakit ta, Bu? Medale mriki sakit ta pajaran? Selamat makan teman-teman. Alhamdulillahirabbil alamin teman-teman. Wis barak. Nah, wis entek, wis entek wis. Wis finish guys terakhir. Alhamdulillah bar maghrib wis entek engko dulu wis sak wis teko omah. Gak mesti. Ono wong ning sawah. Walah. Sesok jare ana acara ning Klumutan. Sesok jare kan balik rene nah, Dik. Ya, sesok ora yo apa. Aku manut dirimu. Tapi kan aman to, Dik Tin. Ya aku yo mergayo, Dik Tin. Kok piye senani Bu Laminem aku. Sesok finise kono. Ning kene iki. Iya. Sesok aku buka jam 2. Berarti buka awan. Berarti gak sampai. Awan di jam 2. Jadi mulai anu kumpulnya jam 7. Berarti gak sampai bengi minggu, wis entek mbak mulai. Lah wong kesel badabar karena apa habane lesu. Iya, makane. Tore kan finise kene. Lah iya pemenang finise daerah kene iki. Lah kayak koncane di Bila cah. Sapa kae jenenge? Aku Garo. Astagfirullahalazim, lah koncane sapa? Garo kok. Nah, iki Mas Gar sik, Mak. Aku gak roh nang dengan dengan santainya wong aku gak roh jadi. Gak roh. Anyar. Kae doso. Teman-teman aku arep pulang dhisik. Wis mantap lho, Mak. Jenengku kok ngomong ngene napa go to home. Kita akan kembali ke rumah. Ya, teman-teman jangan lupa sing daerah Saradan Belang Kenceng Caruban nek pengen mampir ndang mampir. Ning gone Google Map enek warung sate dule Mbak Tinanduren ya, Mbak Tinanduren. Ning Google Map cek wae. Salah, Mbak. Dan ini aku Klumutan gitu. Oh, saat ini pindah Klumutan, Mbak. Belum lama ini. Oh, dan gitu. Lulu, astagfirullah. Lulu. Oh, ini pengaruh batakan kerupuk nih. Aku kedua. Nah, iya. Ini pengaruh batakan kerupuk nih, Ino. Ya, kayak kabel. Ya, teman-teman, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe channel YouTube-ku Because of You. Tutup. Bika Sofi Aulia. Aulianya lo rata kai. Assalamualaikum. Si semangat tuh sebar maam tak sapiring berem kok ya. Adik. Gue soal gak semangat belas so. Dan tuh dirimu lo. Pirenya sampai kentam. Baik teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.